panggihipun Swatmojo tempatane kalih kairing gending santri pekok. Sing apik Ben modern kene ya. Cantoko munyo ing mangsa rendeng kodhok orek. Kok suwi to, selak pengen sekop-sekop Sik sabar. Matane wedok kelakuan. Dimpet sik, dimpet Apa sik. nyanyi, Mas? Sing lanang ki Nyumbang. Sing lanang ki M. Walik to, Mas. Oh ya kualik lah ya. Sing lanang mbok agresif kok meneng ae. Dicek lho, mau dadi manten kono. Jare jare jinceng ngene, separo. Heeh. Mlampah loloran Swatmojo temanten kalih tumuju wonten sasana adicara panggih. Saya adoh katon cedhak, saya cedhak katon malila. Kanthi dipun paringi piseksen para pirsa ingkang dalu punika arsa kepanggihaken Swatmojo temanten kalih pangapunten mantenipun boten saged panggih awet sami PC mripatipun. Lah ya ora ngerti kok, ora nek pengarahan kok. Iki ki ijek anyar urung mudeng ya, Mas ya.